Bang sing nate tak tandur ning jero atiku saiki wis rampung pos gari ayu semono koroso katresnanku marang awakmu musto ilang kepangan aku ne waktu kayu sing biyen tak wedeki awakmu tandha tresno ati nalika ne mas pati sing kok gawe ning tanganmu wis ra ono ajine kanggomu mong alamun yen ileng kuto mati yo. Terima kasih.